awakku deg-degan. Jantungku koyo ngene. Kusuma Dewi. Penganti hati kula niku dikon semanten. Kula sedinangge kalian putra putri wonten ing Marapan. Apa bener kandhamu? Oh, kelingan. Oh, kelingan. Citrane wong une. Kaya bisa gawe uyon penjenengan ndak meras pun mboten kantong-kantong Padha sing tak rasake jake ditutup. kantong menika meras menika Tenang. nadyan sarwa prasaja iso lakon kang gangguanku menjadi sakit dados jodoh kula penyakit ingkang kagungan putra pinten sobat ini. Urung-urung kok ya nanteni duwe anak pira? Anjing, musinipun kados ngaten niku kok menawi tiyang sampun pepatangan menika musinipun dumugi ngantos wonten ing gesang ingkang sarengan badhe ngajengaken pengin gadah putra. Bener jati ditutup. Semono rasane atiku yen sesandingan karo sliramu ora kepengin pisah nadyan digantak rambut. Estu napa kusuwate iki? Tenang. Sak sulae wiragane anggritu pomo sekar tak sun kadang pi sosumande Matur nuwun jati ditutup. Kusuma Dewi Sliramu tresna tenan karo aku. menawi panjenengan nampi dhateng katresnan kula kepengin mireng kados menapa pantuling bukan penyadaran kula. Nanging sak isasaku lho ya. Aja disen-isen. Ya Allah Gusti. Dicibit wong ayu kaya ngene rasa. Kesempatan kok dirasakan wanita. Dengan sama kata mereka. Gusti, mungkin gak kekas lalu lanjut salam ini pun ngatus kakek-kakek lagi ning ojo-ojo mati penjenengan sak sampunipun saged gesangkaren kula lajeng tuwon punggalih lajeng kula dipun tunduk saking kraton Murapan. Aku ora bakal kuciwon. Aku tresna lair batin karo sliramu. Uji menawi pakaten cobi kados menapa perpun punggalih nyanggupe kepengin ular malih. Dasar
Ini sebatas kula. Kula menika repot. Pergi. Dikete batos kula. Aku dirawat ibu. Kok parah. Waku parah minggu parah dodo. Mbok yo jangan kuwi ta. Kayak ketangan harus kaya ngene. Saiki ne sliramu sih. Neruske, aku nggak kepengen banget perhatian aku. Wong ayu hujan pamuli bosan kangen kan indah orang indah kan lagi bisa Tenang yo, tapi gitu. ibu Aku estu tersenamu menuju kanggo aku. boten wonten sanes wonten jagat raya menika ing kula ati-ati namung panjenengan estu mangke sapanci panjenengan kula jak mangsul dhateng busuk dikersa Yo gelem. Sing jenenge tresno arep dijak ngendi wae. Mesti gelem, mesti manut, mesti pasrah sumarah jiwa raga. ular kambang mongso jalma